Muhammad. Bismillah. Panggapala Pandhawa nyuku muling manggung siring para sata Kurawa.
Ilahi awit namastu purnomo sidem awit namastu silatmu iwang jagat karono sirang tundukai siyanik bisono sono sinabung langit kula wis tumaksih ostantun ngampeng budhe jinatur tutur katolo tulak lo nating paradi winursita ngopo mong pramene skara karantu diyati biyeng jaman lungo mangga teka pasane kudu tawon ing pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggeng panggung sang merweng kota sing kebyar dumadining wayang purwa tolakaning kondo narik uteng basa dumeng gunung ngomong Surasaya naras saya karaos mlajar wang rasa wani kuwi diri rasa rumong sang rumang sandi berjalma kilo kaca saya candra darum yang kartika wis kula putra teng awasa sari radrang tripawon purwata kendusina kilur gumanti teman dadi petanganing dina sasi warsi pintu kang sarta abad Redung lan mangkartu mangkar kowe sina rambun bojo pating grembya dadi padha kutu-kutu alang katuku burono yang buruntu dadi beranan tanpa wicalan padang terawangan sinari sang Hyang Retnawi ing ngarsa merpawani jagat munggu jagat neton tungut-tungut munggu kalenganmu kerabang merkangah lamun kaek saya dilat-dilat bumi sayudang sumurup sang Hyang Araka katon semeblak kanan kirining abang esmu jenar kaperbawan sinari sang Hyang Basanta tanem to katon ijo royo-royo mangku gunung ing biru moyo-moyo pucuk gunung kemulan gedang kasih ning Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tantamis dang musuleng kawula dasih dene luar sang upaya buka garap tegal sawayi anglo sira tanana pedhote sinambi sesendonan sesindilan ukur kalur kune anggiring raja kayane sawan ana pirembagan sapa ruwangi sang Hyang Araka saya dangu saya ngelus katon melok sinari jagat dunia kiblat papan ora kidule tan kulur sinari jagat kang samya boyo dara butuh jara berkukuwung marandri datan wonten ingkang amadane kekuwung ing praja negari Ngamarta ya negari Indraprastha ya negari Wanamarta ya negari ing Cintakapura ya negari Batana Kawarsa Niki garis 100 kali 1000 jangkep tinuga krana negari ing Ngamarta dumadi saking pura-pura pepajaran sinasapan kuyu benawi tinambiang Basamudra binang langut kang tanpa pakun pekating maninggal kapantuk urujing Cakrawala maneh-maneh cakreng wisik sawane kineping jurang corong kinepung gosirung kinarjo sesuing peksi lawet lan sarong burung wonten ugi pasisir antarsasana jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir sedatan tuwa royo-royo karangitri rewer-werong klapa bumi subur pasiten mawruk sadengati nandur pangkar-pangkar katuryan dadi gunung-gunung bebanjo anang langsang langit lenggak-lenggok lambat yen mijil saking sendang-sendang wening tirtane ini pinara para pramila klambi waduk binentung-bentung kenaruang elit sawah yang pawegalaning wae semua mokal pangutane basan datan orang bumi sajeng kangkeng selo sedaya tinangguran kang wakapi pandyum dari Sranggar Pasabinan Yaya Rukmi Sari kang pinangka Pratiwi pategaring keplo jenggang nglembuyu gedhongane ambyek kowe nganti kaya manglung-manglung widane polo kependhem polo kesimpar polo gumantung sadodan kujiwa jinawi dukulan kang mawe kesarasaning diri ing-ing raja kaya ewen sansaya sinan saya widodha winada ananing mumat sinamatan daya tinayan lamun siang aglaring mangunan lamun wanci sarep curi samya mulih marang kandange dewi-dewi datan ana carane kandhang kuwi nancing malang labet tebe saking tindak Durjana Juti samya sayog saeka kapcak ruring rusa bangsa tuwin negaring Indraprastha ana ngimbang gunung gunung somreng lari runtumurun ratu merasa dadi urukan lingkungan langkung-langkung lamun to tinaliti sameting sesanggeman sepen tebe saking tindasan saya sinan saya wada winodananing mumat sinamatan daya dinayan sewiji-wiji mapan sejatine jejibaan kang pinuji temam mawujud manunggaling cipta rasa karo sambabar karya kenging binasake negari Ngamarta lagi semua lagi manjik marang jaman kusono panjang punjung pasir pabukir jinawi gemah ripakarta tata turaharja dasar guru kang gedhe buri padang saka tidur kuku setor tado kuncarani
Turto kasih swing ponco projola sinonto wau. Ingkang asta pusarane ngadil bangsa negari Ngamarta. Menangi Raden Ucamnata senamani Sang Nata dasa 10 nama wis mestani juru Sang Nata Prabu Puntadewa. Ya Sang Nata guna tali krama, ya Sang Ajata Satru, ya Sang Prabu Darma Kusuma, ya Sang Prabu Darma Putra, ya Sang Nata Prabu Darma Wangsa. Ya Sang Prabu Yudhistira, ya Sang Pandhu Siwi. Nalendra pakuning bumi kang anggung jejekaken kautamane sajega lenggah. Madaring dampar kecana, ora mantra-mantra sipating Bathara Yaya Sang Hyang Bathara Darma Wijawantah. Binayang bayang sang jaring para hapsara hapsari kawis ketingal pepandir sagung yang samya semewa. Yaya rumping samudra daratan. Datan kanten bisaripun Sang Hyang Nung tutungguling bojo negari Ngamarta mimbah sang jaring para kadang. Ingkang sampun ketingal kagam blegaka yayang raining kewu. Anenggih menika temenani ora kadang nata satru ing Jodipati ing tunggul pawenang. Anenggih Sang Raden Arya Werkudara, ya Raden Arya Bratasena, ya Kusuma Yuda, Kusuma Dilaga, ya Sang Bimasena, ya Sang Wijasena, ya Sang Gandawastratmaja, ya Sang Balawa. Satru gagal pindhaksa Gondheng Wong Simbarjaja tata kasinungan kasektene nuwi. Bebasan penatang pendajina lumenter tur babenggong sinudung-mutung menodatan mokal. Den dadosaken bebeteng tinanggulanging praja negari Ngamarta. Sumambung Wiswanira panengah Pandhawa. Anggih Sang Raden Arjuna, ya Raden Janaka, ya Raden Pramadi, ya Sang Kunti Wibadsa, ya Kumbang Ali-ali, ya Sang Pamadi, ya Sang Setya Markana. Satru bagus tanpa cacat mengawak tirta Gwaya Teja. Datan mokal Sangyapura Widodari samya kawengku garwa dening Sang Raden Arjuna. Nalika semanten ugi katingal pisawanipun wragil Pandhawa saturung jauh jajar tun bumi Retawu. Sang Raden Nakula mewah Raden Sadewa ya Raden Pinten Tangsen. Mula jlagane ingkang raka nalindra Ngamarta Sang Prabu Darma Kusuma dupi ngamuning-ani. Rawuhipun kadang nata inggih ingkang raka nalindra Ndarawati. Sang Prabu Sri Bathara Kresna ya Sang Banardana, ya Sang Narayana, ya Sang Wisnumurti. Ya Sang Prabu Padmanaba nalika semanten para kawuling Nayaka Punggawa ingkang sami ngamuning-ani ugi tansah ganteng pasisiran jejel kuyon rapet-pepet pipit prasasata tu Pandhawa datan Pasela. Label sakadeng para siba ing jam-jam bludak gendera utawa umbul-umbul kiterang ngendanu jane monting mangsa labu. Payung megar mendi jamur barat mangsa rendheng. Tumbang ngrangapu sating araning mangsa katiga parandial tidom sinem permanem mandaring pasewakan negari Ngamarta. Nadan kudungan datan ana ingkang obah. Samira datan lumampah kapiyarsa mung swaraning pradonga. Mewah pangli ing waranggana. Sigra murmane pangandikan datu kumangling bijiring pangandika Sang Prabu Darma Kusuma ya Sang Prabu Yudhistira ingkang dereng kababaring lesan.
siring murup ning langit Sritinon neng pasewakan busana maneka warna puspiteng udyono miang manjrah sarwarukma parengging manik nara wata Obro Prabanya Kangsu merat kenyaring deca leliwaran lergi laci siring ade
kandha amre katyo peng ma rusa mando saparan mangambar kongas lamun sira anggeguru kaki amilya manungsa kang nyata enggang becik martabate sarta kamruhing hukum kang ibadah lan rangi syukur oleh wong tapa enggang was hamungkul tan mikir pawehing liyan iku pantes kuranana kaki sartane kawruhana Niwang Agung muga tansah ayomana marang praja negara Ngamarta saisinipun. Nun mangke Koko Prabu Sri Bathara Kresna sakrawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna ing Darawati ingkang rayeng Ngamarta pun Darma Kusuma ngaturaken asung pasegan prambi tuwin mugia tansah rahayu widodо rawuh paduka wonten praja negari Ngamarta menika Koko Prabu Sri Bathara Kresna pengayoman kula wonten ing Madyapada prapteng delahan jejimat sesembahan kula Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Koko Prabu jagat mangestu karo wayah Ndara jagat nuning nggih Yayi Prabu Puntadewa sakalangkung bombong bilawanipun manahipun ingkang raka ing Darawati dupi kawula ngamuningani saha kula nampi timbalan paduka Yayi Prabu bombong jroning penggalih kula kang tanpa upami bebasan kejugrukan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu duwi dinten sakmenika kula sowan wonten ngersanipun kadang-kadang kula para Pandhawa kula ngawuningani kawontenan praja negari Ngamarta
kathah sangjaning para kawula ingkang tansah maksinamatan daya dinayan guyung rukun bandol krompol manunggal tetunggal dados tunggal wonten ngarsa paduka sumuyut mangsanipun Yayi Prabu Puntadewa Yayi. Inggih Koko Prabu, nggih keparenga. Asung pasegan Wanakramit ing Pambagya Raja sampun ingkang raka tambi saha wilujeng pisawanipun ingkang raka ing Ndarawati wonten ngersanipun Yayi Prabu Darmakusuma dinten sakmenika kula tedhak wonten Prajanegari Ngamarta Yayi Prabu Darmakusuma. Mboten langkung kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka ing Ndarawati. Muga tansah kunjuk ngarsa paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Yayi Haji. Inggih Koko Prabu. Sampun kawula tampi karya Cundaka Panglingga Murduk amawana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kaskecak nelenggah paduka Kanjeng Koko Prabu. Wonten Prajanegari Ngamarta Koko Prabu Ndarawati. Nggih sampun mboten ngarang prayogi Yayi. Jlitheng kakangku ya Kresna kakangku. Wektu dina iki kowe sowan utawa rawuh kersane barep kakangku aku ngaturke basaku katura. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara ing Yodipati ya di siya diatur basa kelawan pun Kakang ora lewat pangestunipun Kakang bae Tampanana. Yo tak gegem dadekake jimat ora liwat prayogan nggon mulunggu kersane barep kakangku. Jlitheng kakangku. Ya Werkudara ku ya wis ora kurang kepenak Di. Koko Prabu nadan kula ingkang rayipun Arjuna ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Koko Prabu. Ya kadangipun Kakang Arjuna wis tak tampa lila legawaning penggalih ora pangestunipun Kakang Tampanana Yayi. Sampun kawula pundhian dadosna jimat maribe ndayanana marang kasantosanipun ingkang rayipun Arjuna. Boten langkung kaskecak lenggah paduka Koko Prabu. Ya kaya wis ora kurang kepenak Dimas Arjuna. Koko Prabu nadan kula ingkang raying samujajar pun kula ngaturaken sembah. Ya Koko Prabu kula ngaturaken sembah. Ingkang raying Bumira Tawu pun Sadewa kula ngaturaken sembah Koko Prabu. Kadangipun Kakang Dimas Kembar nakula Sadewa pinten tangsen ya. Wis tak tampa rat pangestunipun Kakang Tampanana Yayi. Sampun kula pundi? Koko Prabu sampun kula pundi mboten langkung kaskesakno Koko Prabu. Ya Dimas Kembar kaya wis ora kurang prayoga pramtanipun Kakang Yayi. Nun mangke Koko Prabu. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayipun Darmakusuma kula tadah wadana. Saestu kula menika kaget dupi ngawuningani rawuhipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Wonten Prajanegari Ngamarta ingkang sengkan-sengkan datan pepoboyan menawi alit utusan gandhek sak kembaran. Agengipun utusan Ayaka Praja saking negari Ndarawati. Nanging dinten sakmenika paduka rawuh wonten Prajanegari Ngamarta katingal piyambahan kemawon Koko Prabu. Tartentu kula menawi mangertosi perkawis menika ing saderengipun saestu para Pandhawa nedya ngrakit ngreta kencana kinarya medhok paduka Kanjeng Koko Prabu. Saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampeyan paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Tumuli kula nungsung pamarta Koko Prabu ingkang rayipun Darmakusuma Cemandhong dawuh wonten paring dawuh menapa wondene paduka rawuh wonten Prajanegari Ngamarta saestu kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna Koko Prabu. Jagat pangestu rawuh tur jagat. Yayi Prabu Darmakusuma wonten paring dawuh kula nuwun sewu Yayi. Kula kinten tata upacara kaprajan ingkang kados mekaten kula ingkang sampun paduka ndiaken. Menika mboten trep menawi dipun pisungsongaken dumateng ingkang raka ing Ndarawati. Jalaran kula sowan wonten Prajanegari Ngamarta menika kula ngrengkuh kadang-kadang kula para Pandhawa. Kula sowan wonten Prajanegari Ngamarta menika kula sampun nganggep negari Ngamarta menika kadedene negari kula, inggih negari Ndarawati kula piyambak. Semanten ugi wahaya nalika semanten bencang menawi para Pandhawa mboten wonten tata upacara utawi tata kewajiban kaprajan. Awi kula aturi rawuh tetinju dhumateng garajanipun ingkang raka ing Ndarawati. Ilangono jigolan perkewuh negari Ndarawati karengku kadedene negari Ngamarta. Kadedene bumi wu tagete paduka piyambak Yayi Prabu. Mekaten Koko Prabu. Nggih Yayi. Salajengipun ingkang angka kalih kula nedya nungsung pawarta wonten wigatos menapa wondene paduka rawuh wonten Prajanegari Ngamarta Koko Prabu. Nuwun sewu Yayi.
Kepareng kula badhe matur munjatur ngarsa paduka Yayi Prabu Darma Kusuma bilih dinten sakmenika. Kula nuwun sewu teka paduka nanjaken wonten wigatos menapa. Sawanipun ingkang Raka Indrawati wonten Prajanegari Ngamarta menika kula kinten nggih boten trep. Jenyatanipun tigang ari kapengker. Jengandika Yayi Prabu Darma Kusuma atur nawala dumateng ingkang Raka Indrawati. Bilih dinten sakmenika tumapak dinten Sukra Kasih kula kedah sowan wonten Prajanegari Ngamarta. Lah sakmenika sampun tumapak dinten Sukra Kasih. Tumuli kula badhe nungsung Ngamarta wonten wigatos menapa tigang ari kapengker jengandika atur nawala dumateng ingkang Raka Indrawati Yayi Prabu Darma Kusuma Yayi Aji anjreng kang puspita kasilering samirana amri sekang kadung skandanya maweh raras retnaning driya jagat pangestu Raka Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayipun Darma Kusuma kula nyuwun pangapunten tinemunipun ingkang rayi ing Ngamarta Sube bilih tigang ari kapengker kula atur nawala dumateng paduka Kanjeng Kaka Prabu bilih dinten sakmenika kepapak dinten Sukra Kasih sing kandika Kaka Prabu kedah rawuh wonten Prajanegari Ngamarta. Kaka Prabu estunipun wonten atur wigati ingkang badhe kula aturaken dumateng jengandika Kanjeng Kaka Prabu. Nanging kula kinten jengandika Kanjeng Kaka Prabu sampun priksa ugi sampun ngawuningani sartanipun sampun karaos kelawan menapa ingkang ginebeng sajroning penggalipun ingkang rayipun Darma Kusuma. Kaka Prabu nuwun sewu Yayi. Ingkang Raka Ndrawati menika namung titah sakwantah ingkang kedurungan nina lali salah apes kelawan mati. Mula saking menika Yayi Prabu menawi kula mboten nyadong dawuh mboten nyuwun priksa kelawan paduka Yayi Prabu Darma Kusuma tartentu kula mboten badhe mangertosi wonten wigatos menapa sartanipun wonten kedadosan menapa wonten Prajanegari Ngamarta. Kresna kakangku Werkudara piye janjane saknyatane barep kakangku mono kepengin matur kelawan jridheng kakangku ya Kresna kakangku Ndrawati. Ya nanging ewuh ya rasane penggali kakangku barep ya Puntadewa
kalamun mengku mung bakal dadekake pun repoti Jriteng kakangku yen to njaluk tulung kelawan Jriteng kakangku Ndrawati. Werkudara piye? Ora sak trepi yen to Yayi Prabu Darmakusuma utamane kadang-kadangku para Pandhawa duweni pambegan sartane duweni penggalih kang kaya mangkono. Lire piye? Lire jernyatane para Pandhawa kuwi ibarat kreta jaran sak kusire. Kreta jaran kuwi ya kadangmu ya Yayi Haji Darmakusuma sartane sira Siadi Werkudara Arjuna padene kembar. Banjur kang sebut kusir kuwi pun Kakang Ndrawati. Yo nalika semono uga para Pandhawa kuwi ora bisa uwal saka kusire merga ngibarate Pandhawa lan Nata Ndrawati kuwi ya kuwi mau kreta jaran sak kusire. Mila Yayi Paduka Yayi Prabu Darmakusuma Yayi Prabu Darmaji sampun ngantos paduka mboten kesdu paring dawuh kelawan ingkang Raka Ndrawati wonten perkawis menapa Yayi? Awi kula aturi paring dawuh. Yayi Kaka Prabu kula nyuwun pangapunten saderengipun. Saestu kula menika namung bingung nyumurupi kawontenan wonten Prajanegari Ngamarta ingkang pendak-pendak dinten sansaya dalu menika kula ngawoni ngani kawontenanipun para kawula wonten Prajanegari Ngamarta kadidene Ketaman Prahara utawi Ketaman Pagebluk Mayangkara. Ketaman pacoban saking ngersanipun para Gusti inggih para Jawata kang karya jagat. Liripun sampun wonten tigang candra menika para kawula ugi para Pandhawa wonten Prajanegari Ngamarta nampi pacobaning Gusti arupi Pagebluk Mayangkara. Koko Prabu kathah para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan sonten sakit enjang kapralaya menika kathah sanget kedadosanipun ingkang rayi ugi sampun ngaturaken mboten kirang-kirang anggen kula ngrawuhaken Brahmana winasih sewu sugata miyang para nimpuna kinarya nambak rengkaning praja wondene ugi gagar wigar datanantuk karya semanten ugi kula ugi sampun nglampahi semedi maladening kula mboten pikantuk pawarta utawi mboten pikantuk pepajar tumrap perkawis ingkang nemahi dumateng Prajanegari Ngamarta menika. Mila saking menika Kaka Prabu kula nyuwun sarana usadanipun Prajanegari Ngamarta Kaka Prabu jagat pangestu para wayah lur jagat. Yayi Prabu wonten dawuh. Nuwun sewu, nuwun sewu. Kula kadadene kadodhok penggalih kula kaget kula nampi pangandikan Paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Bilih negari Ngamarta Ketaman Pagebluk. Nuwun sewu Yayi. Dugi wekdal sapunika kula dereng saged mesthekaken bilih menapa ingkang dados sabab Pagebluk Mayangkara menika tumanduk wonten Prajanegari Ngamarta. Mila keparenga kula nyuwun dipalilah Paduka kepareng kula badhe alampah semedi mboten ketang tigang kedheping paningal. Kula badhe ningali kaca paesan kawontenan menapa ingkang dumadi sartanipun menapa ingkang dadosaken sabab Pagebluk tumanduk wonten Prajanegari Ngamarta. Yayi Prabu sumangga kula nyumanggaken wekdal saha papan kula aturaken dumateng Paduka Kaka Prabu Sri Bathara Kresna Kaka Prabu. Tansah marepamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winahya ing asapi. Sinimpen telenging kalbu pambukaning warana talen saking liya playaping aluyup pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati. Jagat pangestu para wahdur jagat nuwun sewu Yayi. Iya kados pundi Kaka Prabu kabul kamusananipun nggih. Teka elok timen kawontenan ingkang kula sawang jroning kaca paesan.
bilih sejatosipun pagebluk mayang kono ingkang nemahi dhumateng para kawula sak praja negaring Amarta menika jebul tinemunipun dipun sababaken saking inggih menika Kakang Semar Badrana ingkang sampun wonten tigang candra mboten sowan wonten praja negaring Amarta nuwun sewu kenging punapa Kakang Semar ingkang saged nyababaken pagebluk tumanduk wonten praja negaring Amarta jeneng nyatanipun mekaten nuwun sewu Kakang Semar Badrana inggih Kakang Nayantaka menika ingkang minangka pamongipun para Pandhawa utaminipun pamong agung wonten praja negaring Amarta utaminipun pamong agung wonten ing Nuswa Jawa menika menawi Kakang Semar Badrana ngantos keliwat saking wekdal tigang candra mboten netepi dhumateng kemajiban ngemong dumateng sangjaning para Pandhawa miwah para kawula wonten praja negaring Amarta mboten badhe sae kedadosanipun tan mangke badhe nuwuhaken pagebluk pacoban saking ngersanipun para Jawata ingkang menika ugi minangka pepemut saking ngersanipun para Jawata para Pandhawa kedah tresna dumateng Kakang Semar Badrana mila saking menika dinten sak menika malah kula nedya nganti dumateng kadang Pandhawa supados sowan wonten ing Karang Kadempel nanjaken wonten menapa dene Kakang Semar mboten rawuh wonten praja negaring Amarta mboten netepi dhumateng kewajiban Yayi sigra-sigra yen mermana ganca sigra ngraket nawang sesangka Nalendra mbek marwa sing sang katri gumulung mangrompak ing wadya Kurta-kurare kagiri ronang kono magawe klarira wang-wang Dedemadaning kawonten masewakan negaring Amarta lan kesemanten datanmu badatanmu Sinata ing Amarta dupi nampi pangandikanipun ingkang Rakanata Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna lan kesemanten datanmu badatanmu silegeng ngandhe kaya nati mogrik kencana Mas kasaru geger njaba pihak ngarsa tangkeping wuri kok masigat bono amuk apa to kang dadi darunane menapa macan ingkang bedal saking kerangkeng Didi gajah ingkang mandhap saking wantilan Didi kejawi amung pisawanipun utusan saking Karang Kadempelan Majawragiling Sang Lurah Semar Badrana nenggih Sang Lurah Bagong ingkang mantun minggah miyak sanggaring para kawula mangrombeng para kawula kancana dayong piyak-piyak jaluk dalan
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ana bali lumut ambrek kanggeng awita denceng-dencengan Jagat Dewa Bathara Kaka Prabu wonten maringan dawuh Yayi. Kula kinten menawi wonten menika biasanipun adat sabenipun kawula negari Ngamarta ingkang biasanipun adat saben mubeng wonten praja negari Ngamarta mbeta siter pengamen. Nggih. Awit saking njawi kapireng sanget gumyak jebul tinemunipun menika Bagong. Nggih. Bagong wonten dawuh kena ngapa sowan nang praja negara Ngamarta dadak nggawa siter nyambi kok. Wong sing biasane mboten mangkat niki. Aku kula mbedhek karo nyiter ya ora apa-apa wis. Intine gawean niku dilakoni ikhlas lahir batin. Ngono nggih. Mekaten sinipun. Iya, nggih, pun gek kula mang bageke. Iya, Bagong, nggih. Padha kanthi raharja slamet sak tekanmu ya sowan ana ing Praja Negara Ngamarta. Antuk berkah pamujinipun sinuwun Prabu Puntadewa, alhamdulillah wal karomah. Sowan kula wonten Praja Negara Ngamarta tansah pinaringan sehat wal afiat mboten manggalangan setunggal punapa, alhamdulillah wa syukurillah. Shalawat sarta salam kunjuk dumateng ngersanipun junjungan kita sedaya Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya Bagong nggih. Ingkang tansah dipun antu-antu sapatipun wonten dinten yaumul kiamah mangke. Iya Bagong nggih. Teka jangkep tata kramamu. Weh nggih. Kula niku jane keriyen nggih ngaten iki. Ning kula ketok mbeling niku mergo dicak-cak karo kanca-kanca niku. Apa ya ngono lah nggih. Petruk nika riyen jaman kuliahan kalih kula. Ora ngekos. Iya. Kalih Bapak Semar disangoni sejadah kalih sarung. Lah kalih Petruk didol karo Petruk nggih. Banjur duwite nggih tumbas omben. Lah mbeling banget to Petruk. Niku ora mboten trep. Lah menika Petruk mboten dinten niku mboten saged nderek sowan wonten mriki awet kula penging niku kula penging truk iki kowe nek tak jak ning Ngamarta nek tak kandhani kasunyatane mesti kowe wegah wis kowe ning omah wae engko sing ngantrongi aku wae ngono ya truk ha Petruk kersa ngoten niku purun iya Bagong nggih pun prayogi sinuwun prayogakno nggih telat cacake Ponokawan Bagong padha kanthi slamet sak sowanmu. Sinuwun Ndarawati. Iya, sampean kleru alamat. Lho. Kleru alamat piye? Biasane menika jejer Ndarawati kok ning teng Ngamarta. Lho sawetara aku sowan ngersani para Pandhawa. Ngoten. Iya, nggih. Bagong padha slamet kamu. Ndara Setyaki. Dudu. Lho. Suarane padha, mbok nek gawe swaraku sing gedhe sithik. Yo. Bagong padha slamet kamu. Lah saya cilik. Nggih, Ndara werku Ndara. Wilujeng bekti kula konjuk Ndara. Yo, tak tampa pengestu tampan ana Ponokawan. Nggih, sampun kula pun digo jiman.
Bagong padha kandhi slamet sowanmu. Nggih. Ndara Janaka wilujeng bekti kula konjuk. Iya. Pangestuku tampanana. Nggih, ampun ninggal jimat. Panakawan Bagong padha slamet tekamu. Panakawan Bagong padha slamet tekamu. Bekti kula konjuk ndara kembar. Ya pangestuku tampanana, pangestuku tampanana Bagong. Nggih kula tampi. Jengkel aku. Marang rene gur kon nampa pangestu tok. Wedang aku sangu dhewe kok. Panakawan Bagong, pripun sinuwun? Ya ora kena ngono. Jaremu mau nyambut gawe kudu ikhlas. Ah nggih niku namung kinarya gegojekan kemawon kok sinuwun. Ya ngono ya ngono nggih. Wis gek matur ngersani Ayi Prabu, ana wigati apa merga iki mau lagi wae ngrembug babakan bapakmu. Lho. Bapak kula ndek kasus napa? Ora kok perkara bapakmu duwe perkara kuwi ora wis lho gage matura. Apa wigatimu sowan ning kene? Panakawan Bagong wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget sira sowan tanpa tinimbalan ana wigati apa Panakawan? Engkang sepisan kula ngaturaken tebah Siti Sekul binanteleng Krana Klopong ngersanipun Sinten Prabu Puntadewa punta mbok bilih nepat kula kathah menawi kula matur ngersanipun Sinten Prabu Darma Walidi Darma Kusuma Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya ya ora dadi ngapa nggih. Ndungkap mongko kalih sowan kula mboten saking pikajengan kula piyambak ning sowan kula menika dipun utus dening Bapak Semar Badranaya. Kepiye? Lho napa mboten mireng? Ora. Niki kula nek matur seru-seru ngrebeki cah-cah dosare niku lho. Do tilem niku lho. Ora apa-apa Bagong. Sowan kula ingkang angka kalih mboten saking pikajengan kula piyambak nanging kula minangka duta Panglawung. Duta Panglawung, duta kongkonan Panglawung Rajapati sapa sing tekaning pati Bagong. Wah, mboten dring mboten sripah kok, mboten. Kleru. Minangka duta saking wong atuwa kula nggih bapak kula Semar Badranaya utawi kakekne Nayantaka utawi tiyang sepuh kula Sang Hyang Ismaya. Bilih rikala semanten bapak dawuh kalian kula, Bagong kowe rene tak kethak sirahmu. Kula sowan kalih wonten napa, Pak? Bapak dawuh kalih kula, kowe aja kaget ngopo kok aku 3 sasi iki ora ngejak kowe sowan ing Ngamarta ki. Janjane aku ora lara, aku ora bunek penggalihku, ning aku arep neruske lehku mbangun kayangan jilid 344. Mergo niki pengokeh banget bapak ajeng bangun kayangan iku pengokeh bolak-balik ora mung sakniki tok. Lah mesti kemawon Sengandika sampun apal kalian ancen gayunipun bapak. Syaraté nek wong arep bapak Semar arep bangun kayangan niku napa? Mesti menjenengan apal. Nggih menika ngginakaken sarana-sarana pustaka Jamrut. Pustaka Jamus Myang Jiman Kalimasada sinartan para Pandhawa gangsal rawuh wonten Praja Nagaring Amarta. Monggo menawi dipun paringaken kula ngaturaken manung ingkang tanpa pepindhan. Nanging menawi kedah wonten lintu mengke kula tak utang teng bank. Kula tak nyewa Kyai Kalimasada kula aturke dhumateng Bapak Semar Badranaya. Mekaten sinuwun. Kagatri sang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosang ratnaning bawana anu mang benak kele sampean nancepke yo rada maju ku lho kurang jero le nancepke benakno iya ya sabar to ora jagat pangestu karo dur jagat Panakawan Bagong sinuwun Ndarawati mesti sampean ajeng nesu to iya lho kok redi kowe ngerti mawon kula ki rene nggawa kepekan kula sewengi kan mayang wong dadi Bagong ngejudhek ra jamak-jamak kok. Lho iki ora kok perkara kowe mayang wong kuwi ora. Lajeng kowe ngerti apa ora? Mboten. Kula tak kandhani. Nggih, pripun?
Anane aku sowan ning Praja Negara Ngamarta iki mau ngrembug babagan negara Ngamarta sing telung candra Taman Pagebluk. Sareng panjenengan ingsun ningali kaca paesan. Jebul sing nyang bapake negara Ngamarta Taman Pagebluk iki ora liya mung bapakmu ya Kakang Semar. Sing wis telung candra ora sowan ning Praja Negara Ngamarta ninggal kelawan kewajiban kaprajan. Kersanipun aku rumangsa ora trima bareng sowanmu. Matur yen to bapakmu arep bangun kayangan, mono kawan. Pusaka Kyai Jamus Myang Jimat Kalimasada iki ora kok pusaka bahen-bahen iki ora. Ora saben titah bisa nggunakake wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Merga pusaka iki pamunahing satru sekti. Ingkang darabahi amung satru ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Lah bapakmu iki derajate batur. Bapakmu ki derajate gedhi bal 17. Bapakmu ki wong elek nyolok mripat. Bapakmu ki mung pono kawan. Lah kok teko dadi delangap-delangap arep nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Derajat apa bapakmu? Arep bangun kayangan ngungkuli panguwasaning para dewa. Lah kok nggunakake pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada pusaka pamunahing satru sekti iki, Bagong? Anu laku ning Kurawa. Ada yang api manyu. Astagfirullahaladzim. Mboten ngenten babar pisan. Ora nyono, ora ngira yen kok ngene dadine. Salah kowe meneng wae. Sinuwun ngaten nggih sinuwun. Bapak menika kepengin bangun kayangan menika badhe membangun ideologi masyarakat Ngamarta. Ingkang wekdal sak menika kathah nom-noman negara Ngamarta sing pun ninggal kelawan kabudayan. Lire kathah. Jaman saknika apa enten cah-cah cekelane buku niku napa? Napa kathah? Kejaba santriwan-santriwati pondok mriki lho. Sakiwa tengen kula bocah nom-noman sakniki niku amben kula ketemu bocah cekelane ming HP. Setan gepeng. HP menika pun merasuki jiwa-jiwa masyarakat kaum milenium. Sing dicekel ming HP, ora kok buku, luwih-luwih buku. HP. Lho, syukur-syukur lare-lare pondok mriki cekelane ora ming buku, ning kitab suci Al-Qur'an. Lah bapak niku kepengin bangun ideologi sing kados ngaten. Teges, bapak menika kepengin supados kawula wonten Praja Negari Ngamarta menika ideologi. Ora engko sik ideologi kuwi apa janjane? Wah, lah ora tau mangkat sekolah dadi ora ngerti ta ya. Ideologi menika pola pikir. Kados pundi tingkah laku pokal gawe solah bawa tindak tanduk munamuni saben dina. Saking kawula Negari Ngamarta menika ajeng dipun dandani kalih bapak. Kenging napa ajeng didandani kalih bapak? Merga pun rusak, pun keterak sing jenenge generasi Z. Menika sampun wah repot. Harapanipun bapak kepengin bangun kayangan menika ora kok arep nggo mukti dhewe, ora kok bapak arep golek jeneng, ora kok bapak arep golek wong muni wah Semar elok iso bangun kayangan, iso nentremke negara Ngamarta. Senes niku sing dibutuhke bapak. Neng. Duh, apa ya lali aku. Ah, Neng, sing dibutuhke bapak kawula negara Ngamarta tentrem. Bapak kecil apapun ora duwe niat arep ngungkuli panguasane para dewa luwih-luwih bapak arep golek rai cari muka golek seneng niku babar pisan boten sinuwun.
Jagat pangestu para wayah ndoro jagat wiladala kowe kok lagi dadi delangap-delangap ucapmu. Druwili kaya grojokan reweteh kaya benteng sewu nembo pategalan Bagong Non. Aku ora percaya lan apa kang diaturke kelawan sira. Ya kuwi mau mungkin arya pawadan bapakmu nggone nutupi kelawan gedhoane. Janjane bapakmu ki mung ngarep mukti mergo aku ngerti watak wantune bapakmu, watak wantun Batur Getibar 17. Kuwi kepengin golek kamukten srana Kyai Jamus Nyang Jimat Kalimasada. Nggih pun, mboten napa-napa. Sakarep-karep sampean arep ngarani sinupun ning dinten sakmenika kula urung entuk Pusaka Jamus Kalimasada mboten masalah, tidak problem. Neng dinten sakmenika kula nyuwun pamit. Sinuwun punten kula nyuwun pamit. Kula tak wangsul teng Karang Kadempel matur kalih Bapak. Pangandikane Sinuwun Kresna niki wau pun kula rekam teng handphone. Pun kula rekam. Kula mriki-mriki mbeto HP punan. iPhone 13. Pun kula uripe jagane kaya jagane kok nek ana suara-suara sing kirane ora memihak karo Bapak, tak rekam tak aturke Bapak. Kula matur kalih Bapak, tak aku rong sida mbayang Pusaka Jamus Kalimasada. Lho lha ning apa? Iki ngendikane Sinuwun Ndarawati kaya ngene iki, mang mirengke. Kupinge Bapak kula lebone watu. Kok watu? Sing nggih ngrungokke niku napa? Genset. Ah, genset. Bapak kula setelke, kula apalke. Krungu sampean le mencak-mencak, krungu sampean lelek Bapak. Bapak nesu Tiwi Krama dadi buta sing lho ndi to kowe? Ah, pojok mriko niku. Bapak nguntal negara Ndarawati, Bapak ngamuk kula ora melu tanggung lho sinuwun. Pangestu ora iku jagat piye iki? Werkudara iki piye? Aku dhewe ra weruh. Ning sing ati-ati Kresna kakangku. Mergo Bagong kae nadan to derajating batur nang kae wong jujur ora gelem tumindak neka-neka. Yen to ngasi mengko aturmu mau diaturke karo Depol kakangku. Wah, Pandhawa ora melu cawe-cawe. Wiladala. Arjuna wonten paring adhawuh. Ayo derekno lakunipun Kakang. Derekno tindakipun Kakang Ndarawati, Kyai. kakangku. Kepiye mungguh panemune Siadi babakan Kakang Semar ingkang bakal mbangun kayangan. Barep kakangku. Werkudara piye?
Semar kuwi bangun kayangan ora ming pisan ora ming pindho nanging wis bola bali panmurunga para Pandhawa kudu nyengkuyung nglawan lakune Semar Badranaya keparenge si Adi ayo metu alun-alun pepungkuran sowan ning Karang Kadempel ngaturke pustaka jamu yang jimat kelima sada banjur babakan Yayi Arjuna ingkang dikanthi lunga dening Kaka Prabu Sri Bathara Kresna kepiye Pandhawa raganep ora dadi perkara nanging sing baku Semar Lila Legawa nampa Pandhawa nadyan mung 4 ana ing Karang Kadempel muga-muga bisa lulus jujur sempulur gone Semar duwe gegayuhan gayo kelan apa kang dadi karepane dipol kakangku ing Karang Kadempel mengkono Yayi yo yen to mangkono pun kakang mung kari manut sartane Werkudara gandeng Puspurna jejibahan kewajiban kaprajan jenenging senedya kundur kedaton bubarna kang padha seba yo wis to kedhawe barep kakangku aku njaluk pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Werkudara purna gati ning mananggilan Arsa sang nata kundur kedaton saking dampar kesana kirampit gambaran gadhe kadhiraken sang Hyai Perumban jadi panggung tanggung Joko paloro-loro kang sami ngambil pacaring Prabon gawe saking mandur tindanya sang Sirunarana lampun katina saking Mandrawa kaya gagak lelumbungan sandrane